Sau pim dong lewat nih. Kayak nunutan orang lewat belas tuh. Kayak lek rusuk pas iki. Kok dulu lek rusuk? Alah iki mau ki lho. Arep nang omahmu golek tumpangan ra oleh-oleh lho. Pawet ditan. Ketepaan ya iki. Aku lho arep golek nunutan ya ora oleh-oleh. Mangkane aku mau mikir kok nek nunutan ngono. Ora ana ijen pas iki awake dhewe. Ketemu ning kene. Lek sing sama ngomong kendek iki kae piye lek? Sing jerene Pak Yai kae. Yo arep ono piye saiki? Terne. Ini kan awake dhewe rono karena waktune juga kurang pas. Kira di rono saiki piye gitu. Sampeyan ngerti omahe? Ngerti. Kira-kira nek wong ora ya ini wong. Ya yo wis mesti enak iki. Yo, paran yo. Yo. Mobil apa neh wingi bar servis kok ya wis rewel neh rumah saku. Jane opo nih iki? Kendo kaya nih. Bengkel wingi piye to lek ngencengi kok iso nganti ucul kaya ngene iki. Jane adoh men omah ndi lho lek? Omahe kaya kono kae lho. Pak Waman ngerti tenan apa ora? Ya rada lamat-lamat iki kayane isih kelingan tapi yo rada lali iki kayane. Sampeyan ki jen krusuk panggano e. Lah yo wis takok wong lah kayane. Wong kae bisa Yo takok sik. Weh, iki ne wis bener baut-baute. Layak mobil wis mogok. Ini pengen cedek ngendi ya kene iki ya. Jan apa nih, Sos? Kang, Piye? Kenapa iki, Don? arep takok mae Pak Ibrahim. Pak Ibrahim. Ustad. Pak Ustad Pak. Apa sing kondang kuwi? Iya. Masalah aku iki ya jari-jari ini ngono iki wonge rada lumayan ampuh. Kayane lek Yamin iki wonge ra nang omah, Kang. Tapi lek omahe iki sampean nganan ketemu musola belok ngiri neh mlebu kan nek warung gede sampinge pas kuwi. Iki enggak kanan kiri nih kuwi lho. Iya. Pokoknya kudu diapal nih iki nganan ngiri musola gede nek warung pas sampinge kuwi. Iki nganan Pak Wat. Koyone ya ketemu lah lek kurang bar nganan ngiri terus musola Musola nek warung gede pas sampinge. Heeh, kuwi. Wis lah, yo. Sone lek. Oh iya ya, ha. Kono yo atuh heran aku lek. Jan wong kamu bener ora ngono. ini ya bener apa ya? Lek koyo iki lek omah lek. Yo, Iki man. Positif iki. positif ya. Ayo. Wis ya, ya. Assalamualaikum. Nunggu sik wiritan iki. Ya ini yo. Langsung mau ri. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sik tak ben metu sik wong. Arep distisan Sik kok kondisi lho. Lah sabar. Sik to.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Enten gaya ta niki. Terus dalamnya wis tak berahin. Oh nggih, kula niki. Oh. Mlebet mriki. Nggih, ayo. Mriki Mas, mriki Mas. Monggo lenggah mriki. main ngomong ya timbang Pak Kiai. Oh iya. Ali kok bilas. Ali. Sangi pundi niki wae dengaran temen mriki Mas. Nggih, niki wau saking griya. Ini mriki wau wis pindah silaturahmi kaping-kalih nggih ngeteni rencang niki wau. Oh, Sing enten perlu oleh jenengan. oh alhamdulillah. Alhamdulillah pripun to Pak Ustaz? Tak kira rene iki modal golek utangan. Mboten lho Pak Ustaz. Mriki wau mriki enten perlu. Ini lek enten nggih mboten napa-napa arta niki wau. Urun lek enten. Pangkat. Yo. Sok mau sing Pak. Boten ora apa-apa. Ora. Pak Wat. Boten. Tangan nang rumah sakit. Wis saiki kabeh ora usah bodho gembrah ning kene. Tujuane apa? Ya niki wau nggih, niki wau nggih enten tujuane masalahe Pak Wat niki wau nggih radi kebentur masalah ekonomi lah, masalah nyuwun supaya lancar lek usaha. Oh, barang. Iya. Loro Pak Ustaz. Ngono lah istilahnya. Ya. Oh nggih. Pun mudeng kula. Masalah golek usaha napa mawon gagal lho Pak Ustaz niku. Oh, sahab gagal sedanten. Nggih, makane kula mruwi iki kan njaluk tulung kali Pak Ustaz lah. Pripun carane jenengan pripun ngoten. Oh nggih. Kabeh kuwi mau urip sawang sinawang. Dadi awakmu kuwi tak sawang-sawang lerenono lekmu medok. Pokoke lekmu gendul wis main kuwi lerenono. Kuwi engko usahamu muga-muga lancar, paringi lancar. Nggih Pak Ustaz. Kula oleh kusuk, makane aja maksiat ae. Ben aku melu kesabapan dadi. Aku ki wis lan suwi lho Pak Wat. Ki panggah mbok lek jenenge wis elek ketemu elek karena api ya. Mangkane ya wis piye meneh. Ayo enak ya. Ya masalah yo penang kowe ndek yo melu-melu. Saiki yo melu-melu to. Nah, sakniki sampean kula sukani solusi nggih Mas. Nggih. Sampean niku ibadah, salat. Pokoke perintah sing kuwasa niku nek iso aja dilalekne niku. Niku mengki kersane rezekine lancar, barokah, kathah niku. Nggih. Nah, sampean mulai benjing ajeng tobat napa mboten? Nek tobat sampean nglakoni salate mengke kula sukani donga niku pados rezeki punto. Penak niku sampean tinggale larang-larangan sing mboten genah-genah ngoten niku kowe sampean tinggale mawon niku. Nggih. Nggih Pak Ustaz. Bapak. Buat insyaallah nggih. Saged mudah-mudahan saged. Ora oleh kusuk. Iya, wis Semangat wae. kondongane. Hubungane. Wis kendang ditangani. Wis ini juga ini. Pak Ustaz memang sukani awar-awar Donga sing kersane usahane lancar lah ngoten mawon. Mang tunggu sekedap ning mriki nggih Mas, kula pendet nih. Oh nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma fi ma razaqtana wa waqina adzabannar. Amin ya rabbal alamin. rusuk tenan apa ora? Dongane kok masuk koyo karo ta bisa. Kan ora tuh Ustaz. Tenan lho. Awak masalah yo terbukti akeh wong sing rene kok. Aku malah koyo curiga deh. Delok rautane koyo iki ora patek asing wong. Nah iya. Tapi jari ini wong aku yo kata jari ini lho, jari ini. Weh, ya. Yo. Muga-muga yo mandi. Biasanya wong kiai-kiai ngene iki sing kata ndadek tapi mandi gitu. Awak.
Biasa. Jajal lah muga-muga. Cik gimana tuh ngani opo gimo kini urung tak patek apal ya alah prayodo percaya lah udah tumbi nah ini ngeten mas sampean kalau sukani kalau gadain nang banyu putih nah niki sampean pendet nah sampean telaski niki bismillah kesane paling lancar segini Nambah oleh ora Pak Ustaz. betul lho niki diterasne niki Oh, nggih. Aku arep ibu kok malah Elak tenan. namung sak menten iki bagiane sampean mau mulai orang besok. Nah. Biasa. Modho. mungkin dirutini salate Nggih, insyaallah. sampean terus sampai lali mengke kan mriki wangsul insyaallah. supe Insyaallah Pak Ustaz. Guys, yakin ya. Yes, yuk. Aman ya? oh nggih nggih Nggih. hati-hati Nggih. nggih Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh bocah namung geni ustaz tok katoke do ndek-ndek ketopian do orang genah kabeh malan bocah-bocah jan iki jan kelakuan lek rusuk rene mesti sing ngerti omahku masalah godake biyen ben nggih pelajaran bocah kerjane wedok dukun seneke banyu putih tak kei banyu putih ngono padahal gini jane ra iso apa-apa belas padahal Alhamdulillah, Oma. Mudah-mudahan Ustaz mau tenanan. Semua pimen do nendi to? Mending ndang tak lakoni wae lah iki. Oling Ustaz emang. Wah, kartu kuning dia. Wah, kali rung sarungan. Lagi. Lali ora ya rat patek tau salat nih. Mindah menra kelingan. Apa ya dongannya pertama ya kayak. Penting salatnya. Raya iso. Bismillahirrahmanirrahim. Bendina resik-resik jan kesel. Nah, kayaknya mau bapaknya abane wis bali lho. Tapi dino ora abane. Jajal lah, tekindangannya apa ya? Karena yang menang orang suarane. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Semoga tenang ngomongnya Pak Ustadz. Pak. Pak. Loh, mungkin sholat. Ini madepnya mengalor. Gue sadar apa orang gue? Apa ya? Masuk leher. Kejaterane iki mau ki durung mulai, arep mulai sholat tok Kiblat iki madep ngana. Kono ya madepe ya. Kurang ngana. Kurang rene. Ya, Oh lah iya. Iya. Serasa ganggu ngal sholat. gue saja deh kuali gue. Apa ya? Boleh iya. Coba orang kadang sholat nih yo wajar loh. Nah, wis bener. Teman-teman. Mau kamu sholat tuh hidayah apa ya? Tapi kok madepnya? Oh no. Kasihan bojoku.
Alhamdulillah. Uli hidayah apa Pak? Tumben temen sholat. Baru kan ustadz ceramai mau. Dicamai apa? Kok anyes kayak neneng hati. Uli hidayah. Ya cenderungnya ben penak golek rezeki ya kan ibadah. Ibadah yang ibadah, tapi dideleng madep gue lho. Ya terayu si arep mulai opo semantani. Mulai apa? Kita kena nabane wis rampung. Dengan sholat. Ora Pak. Diteramai kepriwe nang nggone Ustaz. Pun sholat, kon tobat, kon sholat karo lek krusuk ngono kuwi. Terus ke mau jenengan sholat wudu apa orang yang mau? Walah iya. Ya Allah Gusti bojoku Nah, ora diterima sholat Pak. ini lali. Sholat anak no. Nek rusak Pak. Oh iya dia mau ngisi sholat. Halo. Assalamualaikum. Salam. Iya Le, Oke, Neng. anak. Asli sholat wong ngesit dilut ya, dan tak celuk. Ya. Ngopo iki lek krusuk nelpon nih. Halo lek krusuk. Halo. Piye lek krusuk? Ini Pak Wat. Ini Pak Wat. Aku soleh kerjaan. Heeh. Iki posisinya awak mar melu apa enggak Mas itu. Bah ya matuk no lek kowe lek krusuk. Melu aku sik butuh wong nah ora. Ya aku kerjaannya yo lumayan masuk lah. Oh. Lesing. Wah, lesing. Yo isuk melok, isuk tapi yo ora isuk awan-awanan jam-jam 09.00 lah kamu. Oh, bah masuk kowe lek krusuk kerja lesing ya wis aku gelem. Sesuk mangkat jam piro? Jam-jam 09.00 lah yo. Kok di ketemuan ning ngendi ngono? Apa aku ngampiri ning omahmu apa piye ngono? Mau sampean nang kerjane mlaku kok ngampiri. Wis ngono ae ketemuan nang base camp biasa. Oke, oh, ya wes kok sesuk ketemuan yang basecamp biasane wae. Oke lek krusuk. Yo, Bener omong Ustaz Tere. Alhamdulillah sesuk untuk gawean. Bu, Ya. Priwen, alhamdulillah aku oleh gawean. temen apa? Iya. Temen? Heeh. Ya Allah, alhamdulillah ya Allah bojoku iki keren. Nah, sesuk-isuk mulai mangkat kerja. Besok kerjanya nang apa? Nang kantor. Kantor. Lesing kok. Lesing berarti kantoran sing klambine necis ya Pak? Iya, sesuk-isuk cepakne sepatu. Sepatu ning jilih desa apa ya? Mana siapa ya? Gampang ku jilih karo kemeja karo celana dawa. Kuwi wae. Rok gawane lepis apa bahan? Basing sing penting dawa sembarang. Ya wis ngesuk tak siapna. Yang penting kerjanya temenan ya. Iya, heeh. Sawinan kali rusuk iki. Salah awan. Lho ora iki.
Yo, wis ket mau ta? Breh, soimen lho sampean dinteni ket ora toko-toko. Lah yo, Awan aku sik siap-siap kok. lho kok koyo ngono. Situ nang kantor apa ora? Lah situ lah aku sini, lah kowe malah macak nyuwetil ta. Lah jarene kan jarang lesing. Yo, lesing ki yo lele singkong. Masalah sok kusuk. Ya, Jan. Sing penting kan oleh duit ta. Wis ya, mangkat. Ya, kare. Wis Jan. Jan, Mangkat kowe bagian anu. nak neh, Pak Jan.